Monggo bosku, paketan breeding lanang siji, dorone telu, dorone TB 6065. Siji, loro, telu kae. Nah, lanange iki. Lanang TB 60, wedoke TB 6065, 63 lah kurang lebih. Mesti berik lho sing abang iki yang karo sing sing putih lho bos, buah jan. Dasireng lho, super tenan. Buntute gede, sikile gede tapi iki penjahate iki. Lokasi Desa Parhen, Kecamatan Anak Tuha, Lampung Tengah. Anak Tuha, Lampung Tengah. Nek arah Bandarjaya Stasiun Surupan maju terus wis radoh. Dalane saiki wis penak, wis dicor. Oh, bos. Harga 3.600.000. 3.600.000 nego. Jos kabeh wedhuse. Doro-dorone bos. Jumbo calone. Mbek iku. 4 ekor 3.600.000 nego.